Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Nama saya Wahyu dari Surabaya. Saya ingin bertanya kepada Mbak Nun, bagaimana tanggapan Mbak Nun atas adanya tagar Indonesia memanggil Cak Nun? Oke. Nun, tanggapan. Terima kasih atas kesempatannya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terakhir-terakhir ini entahlah mungkin saya salah atau benar, tetapi saya semacam mungkin entah hipotesa atau kesimpulan ketimpangan atau menyimpangnya pikiran yang dialami mungkin terutama oleh saya sendiri itu saya tarik-tarik ada hubungannya dengan era industri, di mana di era industri seolah-olah saya hanya tertarik dengan apa material, terus ya kekayaan-kekayaan yang bisa dibilang kepalsuan dan bisa jadi kemunafikan. Menurut Mbah Nun, apakah itu sumber dari kekacauan yang di alam pikiran kita masing-masing, terutama saya sendiri, dan gimana menyikapi era itu, sedangkan sekarang ini kita tidak bisa lari dari era-era seperti itu. Jadi saya dan Anda, Ma'iyah, ini tidak dalam posisi diikhlasi atau dihargai oleh siapapun orang atau kelompok atau siapapun yang sedang didera oleh kepentingan-kepentingan terhadap kekuasaan, terhadap kekayaan dan seterusnya. Jadi kita ndak GR. Jadi yang ada beberapa pilihan. Sing paling enak itu ya wis Indonesia wis gede, wis ana presiden, wis ana DPR, wis ana sembarang lah apa sih kate. Wong aku ya duduk sapa-sapa. Kita Ma'iyahan tahu dimuat di Jawa Pos. Enggak tahu tuh Mas. Maknya itu bukan siapa-siapa. Aku duduk sopo-sopo. Lalu aku menjawab awakmu terus sopo kon gak jawab kayak ngono iku. Lalu aku lek menjawab awakmu, aku gak ngurusi Indonesia. Kita juga tidak punya mandat apa-apa untuk mengurusi Indonesia. Jadi yang paling enak itu ya antum ma'lamu bi umuri dunyakum. Itulah. Jadi ya aku meneng saiki menembo gitu loh ya. Jadi aku juga tidak akan ikut kalap, tidak akan ikut berkepentingan terhadap segala sesuatu. Nah, jadi kalau saya akan jawab mengenai Indonesia kan sopo aku iki, wong aku ya gak dijaluk, wong gak dibutuhkan. Kita Ma'iyahan tadi disebut yang di luar Ma'iyahan rutin seperti BW Padang Bulan dan lain itu sudah kita datang ke 4073 titik seluruh Indonesia. Dan yang kita sebarkan adalah nasionalisme, ilmu sejati, kejujuran berpikir, ya toh? Keindonesiaan, gitu semua. Pancasila kita sikapi secara semurni-murninya dan seterusnya. Tapi Indonesia tidak berkepentingan terhadap itu, sehingga ya wartawannya juga berkepentingan kok terhadap Ma'iyah. Gitu loh. Enggak pernah kok kita dihargai. Apa kene lho, nek ngono njaluk penghargaan yo gak. Ya nek ngono aja njaluk tolong wong kon yo gak kenal aku kok njaluk tolong. Tapi lho aku ya standby rek, wong urip ku standby. Suatu hari nek ono wit robo ya ayo melok maprasi, ayo melok ngangkut-angkut kan begitu. Kita juga standby. Cuman kita tidak GR bahwa kita itu penting. Ma'iyah iku apa sih rek? Gak ono sing ngakoni, aku ya gak ono sing ngakoni. Aku iki du'afa wal fuqara nek jarine bahasa Arab. Aku itu orang lemah, kita itu semua orang lemah dan orang miskin. Miskin dalam arti otoritas, miskin dalam arti apa saja. Apalagi di hadapan Allah kita sangat miskin. Jadi aku ya gak GR. Jadi nyuwun sewu kanca-kanca sing gak seneng karo aku, gak tak ganggu kon. Gak aku gak njaluk sak upa-upa. Aku gak nuntut sak upa-upa. Aku ya gak ndek tarif barang. Gak ndek tarif aku, nek nganggo tarif bayangno sugihku. Gak ono tarif kok. Kiai Kanjeng aja ndak pakai tarif, perundingan sama panitia.
Sampeyan duwe apa, mampune ya apa, ayo disusun. Mek ngono tok. Ayo diatur bareng. Tapi gak ono tarif resmi aku dhewe pribadi. Lah apa aku gawe tarif mungkon gak iso mbayar. Ilmuku sak piro nek menurut awakmu sing iso tak kekno kon? Kon iso nahan wong sampai jam 3. Lah nek mek ceramah setengah jam kon oleh 30 juta, ono sing oleh 400 juta. Lah nek mak iyahan sampai jam 3 ya aku oleh piro rek? Lah mosok kate tak tarifi kon. Gak wis gratis wis. Tak kekno sembarang wong duduk rek kuwe kok. Wong tak kabeh dek Gusti Allah. Jadi aku tenang-tenang kan masalah rek. Aku gak paten juga lho rek. Aku melarat yo gak apa-apa, aku urip iki lak mek sak semester saya diluk di dunia ini. Hidup kan abadi, khalidina fiha abada. Jadi aku gak penting-penting amat dunia, gak penting-penting amat. Ya bojo penting. Ya, tapi gak kok terus aku nyembah dunia ya gak. Di dunia nasibku ya apa gak ada masalah. Rasulullah wis nyuntuni ilam takun alayya ghadabun fala ubali. Angger sampean mboten muring-muring ten kula Gusti Allah, kula nasib kula yok napa wonten dunya kula trima. Melarat kula trima, gelandangan kula trima, gak dadi apa-apa aku ya wani. Ket biyen aku gak tau dadi apa-apa kok. Wong aku dadi seniman ya di sini sih karo seniman. Aku dadi sastrawan ya dilokno karo sastrawan. Apa meneh kok aku ustaz tak kiai tak ulama, tambah dilokno gak mulane aku ngomong gak aku duduk sapa-sapa. Mulane JTV ditakoni, pengajian kok isine koyo ngono. Lho niki senes pengajian jare arek JTV. Niki menek blembing. Lho tapi kan isine pengajian. Lah sak karep sampean wong niki menek blembing kok. Lho nek wong nyebut Quran lho kabeh wong urip nyebut Quran wong ancane butuh Quran. Quran mosok digawe sapa sih? Quran iki gawe menungso kabeh. Semua manusia ya ayuhan nas, ya ayyuhalladzina amanu. Ndak ada ya ayyuhal muslimun, ndak ada ya ayyuhal ulama, ya ayyuhal asatid, ya ayyuhal budayawan gak ono. Ya ayuhan nas untuk semua manusia. Jadi semua manusia punya hak dan punya kenikmatan untuk menikmati Al-Qur'an kan begitu. Jadi ngono Dek ya. Tapi kalau kita memang dibutuhkan oleh Allah, diperintah oleh Allah untuk melakukan sesuatu ya kita lakukan. Ojo meneh kok ngurusi negara. Wong dikon gak dadi apa-apa kene yang ya gelem kok. Ngono lho. Wong aku gak tahu duwe cita-cita ya gak tahu memperjuangkan cita-citaku gak tahu aku. Aku oleh bojo Mbak Novia ya gak mergo cita-cita. Teko-teko dhewe tak lamar ngono ae. Gak sengaja didoni aku. Dek rumah sana nek ngidoni terus berarti menolak, gak. Ngidoni berarti menyatukan zat-zatmu dengan zat-zatku. Lha iya ta. Lah ngono sih, mulane kan aja atik ngersuloan. Jadi iki sekarang ini bukan masa yang mencemaskan. Bagi saya ini adalah saat-saat yang sangat menggairahkan. Saat-saat yang membuat kita penasaran, adrenalin kita naik. Sip iki. Cuman aku menahan nafsu. Wong aku wis poso kok. Dan uripku iku poso, dan aku poso iku gak digawe Ramadan. Ramadan gak ngiling-ngiling nek kon iku kudu poso uripmu. Apa sing gak poso? Aku takut. Sebutkan satu kerjaan yang tanpa puasa. Sebutin. Mangan gak poso kon. Kok buadok kabeh lah kok batesi sih sak piring. Jangane sak ini ae. Sambele sak ini kan semua kan Anda batasi. Puasa adalah pembatasan dan pengendalian. Tidak ada satu pekerjaan pun yang tidak puasa. Rabi. Sak keputhe wong wedok kok rabi ngono ta. Sak keputhe warung kok badok ngono ta. Kita kan puasa terus, apa saja puasa. Gitu loh. Nama iya iki di tengah puasa kehidupan di Indonesia kon dikai riyo to. Angger mak iya lak riyo sih. Nek gak teko ya growak ndas iki. Nggih ta mboten? Masih ndek kene ya mek ngantuk karo turu gak masalah, sing penting aku wis karo kanca-kancaku seneng atiku lah ngono sih. Itu kan swarga. Dadi awakmu wis ngincipi swarga. Wis ngincipi saiki. Ya ngene iki swarga meneh-meneh. Gak ono nuntut-nuntut. Gak ono sinis-sinis, gak ono dengki-dengki, lapo dengki. Gitu loh. Kon dadi kon, aku dadi kon, aku gak kepengin dadi kon gak kepengin dadi aku, lapo kok repot. Nah, kalau ngomong soal industri tadi Mas, sampean ya. Lah ya apa? Seluruh peradaban di dunia ini merubah takdir Allah. Merubah nasib dari Allah. Nek sing
Sukses iku manuk, kabeh kewan dadi manuk saiki. Nggih ta mboten? Milih fakultas apa kon? Fakultas manuk. Soalnya sing basah manuk, lah ngono sih. Sing duwe akeh manuk. Loh, nek kon taat karo Gusti Allah, nek kon dadi suket-suket ae. Suket itu dengan kenikmatannya sendiri sebagai suket, gak matek-matek, diide-ide bener gak matek-matek. Lah ngono sih. Nek kon dadi kelopok ya kelopok, lapo kok. Saiki kabeh wong dikokon dadi satu pohon, dikokon dadi satu hakikat atau satu syariat. Semua toh. Milih fakultas kan gak berdasarkan sopokon, tapi berdasarkan apa sing kok doleki. Kabeh pengin sugih, mlebu kedokteran, mlebu apa lah ngono. Jadi kita itu sudah melawan Allah habis-habisan. Mulai dungane gak tapek makbul. Nah, awakmu gak ndonga, tapi awakmu taat kepada Allah. Awakmu gak tahu lho, tak kon, ayo maknya kudu sregep sembayang. Tahu aku ngomong ngono? Tapi lak kon saiki mulai sembayang. Bu Suko Widodo datang ke saya. Cak, matur nuwun. Lho, enten apa, Bu? Mas Suko niku lho sakniki sembayang. Lho ngono lho, wallahi lho. Lho kula mboten tau ngongkon ya, Mbak. Nggih, ya napa critane mboten ngertos pokoke mari melok makyan sakniki niku apik wonge. Sayang kali bojo sembayang. Padahal gak tau ngongkon. Arek makya insyaallah ya kon karo bapakmu luwih apik sikapmu saiki. Karo mbokmu luwih apik sikapmu. Karo dulur-dulurmu luwih apik sikapmu. Tahu tak kongkon? Mulane aja ngongkon-ngongkon wong, aja nganggep wong ku goblok. Mulane sinau bareng. Wis nang kula cokol-cokol dhewe, aja kuwatir. Apik-apik dhewe gak usah kok ngongkon apik. Kesalahan pendidikan kita adalah menganggap yang didik lebih pintar daripada yang didik itu. Jadi Anda jangan menganggap orang itu bodoh. Nah, di Makyani kenapa Anda kerasan? Karena Anda mendengarkan suaramu sendiri sesungguhnya melalui mulut saya. Tapi yang engkau dengarkan adalah hatimu sendiri, pikiranmu sendiri, betul enggak? Anda sudah tahu kok rumangsamu. Cuman kita itu kalau didik nganggap sing didik goblok. Nek merentah nganggap sing diperintah iku gak ro, kan gitu. Di Makya kita sinau bareng. Nah, sekali lagi terakhir soal yang industri tadi. Industri itu kan sebenarnya kan pembengkakan atau perbesaran dari materialisme atau perwujudan dari materialisme. Kan gitu. Jadi fokusnya adalah hidup di dunia. Padahal kalau dalam Islam wabtaghi fima atakallahu darul akhirah wala tansa nasibaka minad dunya. Saiki browsing ngongko ya ndek omah. Apa bedanya nasib sama takdir, Pak Muzamil? Kalau yang dikenal selama ini di ulama, apa bedanya, Pak Muzamil? Jadi takdir itu ketentuan Allah Ta'ala ya. Sedangkan nasib bagian yang diberikan Allah kepada seorang. Ketentuan Allah juga? Iya, ketentuan Allah. Nasib bagian. Iya. Mana yang lebih menyeluruh, takdir apa nasib? Ini tafsirnya beda-beda soalnya, dan belum ada tafsir baku loh ini. Betul. Takdir. Kenapa walatan sanasibaka minad dunya? Kenapa bukan walatan sa takdirullah fid dunya? Atau qadarullah fid dunya? Karena nasib lebih spesifik. Sesuatu yang sudah didapatkan. Nah, nasib itu adalah ketentuan dasar Allah sebenarnya. Nek kon iku dadi wong, kelapa nasibmu kelapa. Kon ojo sekolah jati. Nek kon iku karo Gusti Allah dinasibi wedhus, kon ojo sekolah sapi. Lah saiki sekolah padha kabeh. Tujuane bah wedhus, bah sapi, bah kerek. Tujuane sitok sugih. Lah ngono sih. Terus kon ndonga, Gusti Allah, wong kok tak dadekno sapi saiki miber-miber ngono. Saiki njaluk nang aku, lah ngono sih. Jelas ya Mas ya? Karena kita mengalami globalisasi, sesungguhnya kita sedang melanggar. Ya tapi aku juga ngomong terus dosa, terus kafir, ya enggak. Tapi kita tuh betul-betul tidak hormat sama Allah itu, enggak apresiatif sama nasib dari Allah. Walatansa nasibaka itu menurut saya gini, Pak Muzamil. Kamu dijadikan rumput, cita-citamu adalah cita-cita rumput. Kamu dijadikan bangsa Cina, maka seluruh kosmologi dari kehidupanmu adalah Cina dengan
nasibnya Cina, pinter dagang, pinter iki ulet gini-gini. Nek wong Jawa, wong Indonesia takdirnya berbeda. Kenapa cita-citanya sama? Wong situk suket, situk wit kelapa kok cita-citane padha. Semua industrialisasi kabeh, kita mboten materialisme kabeh. Itu yang buat Makan Sendiri tidak pernah mencapai cita-citanya. Wong anjane kon iku dudu iku kok. Wong kon iku wedhus kok kepingin olimpiade miber. Wedhus kok miber. Wedhus itu indah karena dia wedhus, manuk indah karena dia manuk. Maka di Ma'iyah adalah know yourself. Man arafa nafsahu Fakot arafa rabbahu. fakot arafa rabbahu. Jelas. Itu bukan urusan tasawuf, itu urusan bisnis juga. Urusan manajemen juga, urusan politik juga. Maka kenalilah siapa dirimu. Wong kon cocoke dadi guru aja adek dadi pedagang pasar. Dolekno awakmu. Gitu loh. Nek kon niku dadi pedagang aja dadi kiai. Campur aduk gak karu-karuan. Kan begitu. Nah, ini kan kita awam jadinya sekarang ini ternyata. Jadi kalau kita kembali ke Anda tadi, mulane ndek Ma'iyah iki rek, ayo sinau karepe Gusti Allah ku ya apa nang awake dhewe. Aja kuwatir lah. Wa ma min dabatin. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha. Dan tidak ada satu pun yang melata di muka bumi kecuali menjadi tanggungan Allah rezekinya. Lah iya kon kok kendel temen karo Gusti Allah. Wong Gusti Allah jamin lho. Bahkan semut tak jamin rezekimu, bahkan ulo tak jamin rezekimu. Bahkan kelapa tak jamin rezekimu, bahkan trembesi, asem, apa menere, waru tak jamin rezekinya. Lah kok kabeh kepengin dadi kelapa iki lho. Kok kabeh kepengin kuliah ndek kene, kuliah ndek kuno. Nek wis kadung ya gak apa-apa rek. Apa terus kon metu pindah fakultas ya gak usah, sakno bapakmu. Kan gitu ya. Tapi ketahuilah bahwa Allah itu sudah menentukan siapa kamu. Lah sing gawe Gusti Allah dudu awakmu Lah kok terus awakmu nggugu karepmu dhewe, kudune nggugu karepe sing gawe, kan gitu. Aku iki sampai saiki gak duwe cita-cita lho rek. Jek ndoleki lho sapa aku iki. Ternyata dudu ustad, jelas toh? Jek ustad gak muring-muring. Wis aku dudu ustad. Ternyata duduk seniman. Cak seniman gak muring-muring, seniman yo muring-muring karo aku terus. Ngene dilokno ngono dilokno. Mbok tahu diri. Oh ngono iku. Dilokno kaya ngono iku lho. Aku gak kepengin dadi apa-apa dul ya Allah. PN wis. Apa iku PN wis PN. Aku tak niru Siti Maryam. Wis aku tak meneng ndek kamar kok diteri Jibril wah-wahan, ngono sih, ya ta? Bisa nggak terjadi? Bisa. Kita bisa nggak mengalami seperti itu? Bisa. Bisa nggak Allah ngasih makan kita langsung? Bisa. Wahai hambaku, engkau telanjang kecuali aku beri pakaian. Wahai hambaku, engkau kelaparan kecuali aku beri makanan. Jelas kok. Bahkan kita masuk surga tidak karena amal solehmu. Kita masuk surga karena apa? Karena rahmat Allah. Sebab gede-gede ini seakai-akai amalmu, kesolehanmu, ibadahmu gorong lunas bayar utangmu nang Gusti Allah. Ku digawe nyicil tok gak cukup. Lah kon njaluk swarga. Tapi kon mlebu swarga asal tahu bahwa itu bukan karena ibadahmu tapi mergo Gusti Allah sayang karo awakmu. Jadi kita tuh bayar utang ke Allah itu ndak bisa. Maka tidak pantas masuk surga. Tapi kita masuk surga karena rahmat Allah kepada kita. Jadi ojo GR. Gitu loh. Maka Ma'iyah juga tidak merasa inilah komunitas terbaik di Indonesia, ya ndak. Ini karya Allah bukan karya kita. Sopo iso sing nahan awakmu lungguh sampai 7 jam dek gini. Nek gak Allah, mosok aku. Gak, saya ndak punya karya apa-apa. Saya ndak punya prestasi apa-apa. Aku bukan magnet yang bisa menarikmu untuk tetap duduk di sekitarku, ndak bisa. Itu bukan milik saya. Semua itu milik Allah. Dan gak nek aku njaluk diakoni, gak PN, semua pengakuan, semua identitas, semua prestasi PN, leken, muten, gak tak pek apa ae. Aku gak njaluk apa-apa belas kejaba nang Gusti Allah. Langkon aku gak njaluk. Aku ngekei bendino rek. Saiso-isoku, itu pun bukan milik saya yang aku kasih kepadamu. Aku cuman dipinjami tak salurno, mek ngono tok. Karena aku tidak pernah punya apa-apa.
Mana mungkin manusia punya apa-apa? Wong dirinya sendiri dia tidak punya kok. Loh, tak ngene iki sejane urip. Tak ngono iku sejane. Terus kon gak wani urip kaya ngono iku. Aku sudah 6 lho, iki wis sudah 7 saiki. Sudah 7 mlaku aku. Aku tetap optimis ngono iku. Gak. Fal ya'budu rabb hadzal bait alladzi at'amahum min ju' wa amanahum min khauf. Angger kon temen-temen ngabekti sujud nang sing duwe omah iki Ka'bah, sapa? Gusti Allah. Kon tak jamin gak lapar, gak wedi. Lah wis. Gak percaya arek-arek. Gitu loh. Aku sampai saiki tes terus awakku, jajal wanita gak, tak terus no, jajal. Wong aku di Amerika setahun itu gak tau ndelok plang. Lah wis. Bis jurusan mana gak tak delok, pokoknya mlebu ngono ae aku. Sepur gak tak delok. Sepur bawah tanah iku apa? Subway. Aku mlebu nang ndi gak roh. Pokoknya gak enak di njero bumi munggah. Dadi Antareja. Pegel dadi Antareja dadi kaca. Jadi saya tidak pernah melihat tanda-tanda dunia. Aku di Amerika itu, di New York aku sak minggu penuh siang malam, hampir nggak pernah tidur. Washington, Michigan, Indianapolis, Muncie City, Columbus, California, Berkeley, Ithaca, Buffalo, Philadelphia, Atlanta. Tak tekani kabeh, aku gak ndelok tondo. Bah, kesasar ya babah. Anggitmu iso tak kesasar nang bulan. Sak kesasar-sasarnya tetep di bumi lah, apa kok repot. Temenan Dek. Tapi aku suatu hari bingung aku luar. Aku janji jam itu diterno nang stasiun Washington untuk ke New York lewat Philadelphia. Aku jam 09.00 bengi lunga nyabrang Washington itu. Jadi ibaratnya itu Sidoarjo nang Gresik. Terus engko aku jam 5 esuk wis kudu tutuk Sidoarjo meneh. Jadi jam 3 esuk aku gopo ndelok sepur iki, cek iso tutuk Sidoarjo meneh. Tapi aku gak ro sepur iki apa, wis pokoke aku mlebu ngono ae. Susah gak enak atiku. Ketoke kliru iki. Mudhun aku. Ana bis tak tumpaki. Suwe-suwe lho kok bis ki nang ndi kira? Kok ana wong negro-negro sak mbrek mbok-mbok sak mbrek ndek pasar. Wah iki kliru iki, wah mbon ndek endi iki. Mudhun meneh, ana bis tak jengklak meneh. Ngono. Wis. Padahal jam 7 paling lambat aku wis kudu ndek omah sing aku manggon iku, sing aku nginep iku untuk diantar oleh yang bersangkutan ke stasiun. Nek jam 7 gak tutuk kuno ditinggal aku. Lho ngono aku gak gelem ndelok lho. Tak jarno jajal. Ditonton tagak karo Gusti Allah ngono. Tak jajal, tak tes awakku. Tak jarno. Ya wis keliru ngene numpak meneh. Mudhun meneh, numpak meneh ngono ae pokoke. Itu. Akhirnya Dik putus asa kok. Aduh ki ndek endi. Akhirnya aku mudhun ana wit-witan, ana omah-omah jejer, dalane ngombo berlapis-lapis, meneng aku. Iki nang ndi ki ya? Aduh. Wah iki kepeksa batal iki posoku. Kepeksa mokel, atine aku kepeksa ndelok tanda. Aku mau temen lho ndelok tanda. Wih iku gawat petualangan ngono iku. Ya apa gak gelem ndelok tanda blas ya aku. Terus mari ngono aku ngadeg ngene iki. Nek nisor wit. Ana taksi. Set. Nguarek gondrong, gawedhe lemu. Come on. Saku mlebu. Dibukakno lawang. Sit down my friend, my brother. Aku dianggap dulure, dianggap koncone. I know who you are. Aku ngerti sapa kon. Kita sama-sama orang gila. I know you are crazy and I'm crazy too. Sopo Nabi Khidir lah sopo. Arel wongmu. Aku mikir Nabi Khidir dadak dhek buka dashboard. Open. Tak buka seret. Majalah Roto sambrek truwot. Penthouse. Playboy. Wo lo. Mosok Nabi Khidir tuku Playboy. Pokoknya dia akrab sama saya.
Padahal dia tidak tahu saya. I know you are my friend. Come to my city. I'm in Los Angeles, Reno City, close to LA. Boy, aku dijak nang kutone lho. Terus aku no, I'm going to this place. Saya bilang gitu. Terus tak kayak alamat dia. You know this? Oh, diterno karo dia Mas. Diterno aku nang gone iku Mas. Padahal taksi lho Mas. Tutuk kono digablok. Yeah, my brother, my wife, nice meeting you. Gak bayar Mas. Liya apa kan iku? Aja ngene sampean niku iso ae ngono aku to. Lho nek kon gak wani eksperimen ngono kan kok wedi uripmu. Kamu harus mengalami betapa Allah itu sayang sama hambanya. Tidak ada dabah, tidak ada makhlukku yang melata yang berjalan di bumi yang tidak aku jamin rezekinya. Aku tidak mau melihat tanda bukan karena aku memakai kebodohan ya Allah, tapi karena aku percaya kepada bimbingan dan tuntunanmu. Ngono aku. Gopo malaikate. Bil-bil kandhani. Nggih. Sakno niku wong desa nang Amerika. Ditutuhi Mas, lu temenan Mas beres aku mari ngono. Gak bayar, dikai majalah ya toh. Wes gitu loh Mas. Jadi Anda harus mengalami betapa Allah sangat sayang sama Anda sehingga Anda tidak cemas terus akhirnya kon kalap-kalap kepingin iki kepingin iku sing gak. Wes tak percaya karo Gusti Allah. Berbuatlah baik, sayanglah sama siapa saja di sekitarmu, sampai kepada binatang, kepada hewan, kepada tanah engkau sayang. Kasih assalamualaikum pada setiap setiap wet lah gendeng kon. Kepethuk wet assalamualaikum, assalamualaikum, ono kiri assalamualaikum rek. Ya ojo gendeng kon ya. Itu maksudku punya rasa sayang dan kepercayaan kepada Allah ngono rek. Jadi Mas, bagaimana sikap kita terhadap materialisme, hedonisme, industrialisme? Ya kon ojo ngono ae. Kon kate ngatur sak Indonesia. Gak usah sampean. Gak usah. Anda tidak selesai. Dan Anda yakinkan kepada setiap orang. Nek bapakmu kata setuju, api onang bapakmu, api karo ibumu. Buktikan bahwa Allah Maha Sayang, Maha Kaya dan menyantunimu. Ngono rek. Saya miskin, tapi saya disuruh mengatasi banyak sekali masalah-masalah yang urusannya sama kekayaan dan keuangan. Padahal aku gak duwe. Tapi kan Allah is okay. Gitu loh Mas. Allah is okay, tenang aja gitu loh. Jadi sampean kudu percaya dan nikmati itu. Maka orang-orang Ma'iyah jangan cemas terhadap Indonesia karena engkau sudah dikasih bukti oleh Allah betapa nikmatnya hidup bersama Ma'iyah seperti ini. Gitu loh. Ya cuman yo gelem kapan sedikit-sedikit engkau sekali-sekali kon kelaparan yo gak masalah. Mulane kon kudu latihan ojo mek gelegi tok sing kok ombe. Kon kudu latihan ngombe kecut, kudu latihan ngombe pahit, kudu latihan ngombe asin. Pokoknya aku iki gawe ilmu sing tak percaya ngono ae. Pokoke nek legi ku enak tapi gak ada penyakit. Ngono ae. Nek kepengin mateni penyakitmu ngombe pahit, ngono ae. Ya apa carane gak krasa pahit? Sing kok ombe kesehatan, kesadaran. Setan pahit terus glek sehat ngono. Pahite ilang. Ngono rek. Lah kon aduh pahit, cengeng kon. Gitu loh, pahit gak masalah, pahit itu nikmat. Sekejut itu nikmat. Sing akeh mangan godhong-godhong sing pahit-pahit. Ngono ya. Uripmu wis pahit kok wedi karo pahit. Oh nasibmu wis kecut kaya ngono. Wedi karo kecut. Ayo Jut rene Jut. Ayo Jut, wani takon karo aku. Ngono lho. Ditantang pak urip iku, ngono lho. Sing seneng urip ngono rek ya. Lho ngono iku mak iya rek. Enak ta urip kaya ngono iku. Wong kene iki sedih yang guyu atane. Gitu. Aku tahu nek nukono sahur papat. Ana sing manggon omahku arek loro, terus aku karo koncoku Mas Eko kanca Nebit loro. Jadi aku utang di pasar Ngasem jam 3 esuk ndolekno sego bungkus digawe arek sing manggon kan. Arek-arek iku nyambut gawe mbuh apa pokoke melok aku. Aku JSMA lho iku. Wis dieloki wong. Wis setengah mati aku. Atiku ya apa tega kate utang. Mbok anu kula niki. Mboten napa-napa to mpun. Badhe anu ta dibungkusaken sekul. Jadi wonge iku santai.
diutangi gak apa-apa, cuman kene kate utangi abot ngono. Cangkem gak iso metu-metu. Akhirnya pun boten napa-napa sekawan 6 boten napa-napa, artane benjang boten napa-napa pun tah. Akhirnya aku mas gak tega mas. Aku mek telu mas, Eko sahur, arek loro Mual Kudi karo Farkan sahur. Wis aku gak sahur gak apa-apa, sing penting aku lumayan iso nyaurno nukokno sahur arek telu iki. Wis aku gak sahur gak apa-apa. Wis begitu oleh 3 bungkus mas, wah aku enggak ya mau aku ngene iki. Dua ono watu mas, deyel, gebok, segone piar. Lha ngono iku terus nangis ta. Guyu kekel mas. Lah enak sih menungso iki. Di puncak kesedihan guyu kekel. Di puncak kebahagiaan nangis, ya ta gak? Lah kok arek wedok ternyata gelem kok rabi nangis kon ya. Masa guyu cekikian? Gak mesti nangis kon. Ya Allah, matur nuwun. Ya ngene kata. Ya. Jadi jangan dipikir nangis sama dengan sedih dan guyu sama dengan seneng. Wolak-waliken sak karepmu kon menungso khalifah kok. Ngono lho ya. Cek uripmu ku enak terus. Gak enak iku dadi enak. Lah wis ta. Cumanya tergantung intensitasmu. Mulane hatimu sing temenan, hatimu sing kuat, energi batinmu dikembangkan terus, softwaremu ditingkatkan terus supaya semua yang busuk pun wangi, karena tidak ada yang busuk dalam kehidupan, karena semua adalah ciptaan Allah dan ciptaan Allah semua adalah kenikmatan dan perlu kita tanggapi dengan selalu bersyukur kepadanya. Ngono ya rek ya. Wis jam 3 rek bismillahirrahmanirrahim. Tak dongakno kabeh rek. Kon sing rodok-rodok lara mulai teko kene tambah sehat. Sel-selmu tambah kuat. Wis pokoke anulah. Allah memberikan yang kamu perlukan. Amin ya rabbal alamin. Ya.